dipeleni. Mas apa wis lali rasane? Lho, apa iki? Dek semono wis tau ngrasane. Apa tak gitu? Bentuke ireng ora ana ndase. Kuwi ngono lah ya tekku dhewe. Ancene gedhe. Masaku. Ngawur. Maksude mik ki lho. Kok masak masalah iku ora genah lho. Ora genah piye? Lah nyajane ngono kok mbok atur dhewe kok lagune sing bener mbok ulatare to. Lagu liyane. Liyane Oke, oke. sing penak ngono lho kirane Siap, dirungokno. Ja. Ayo. Apa? Karo Lha kok ja? Lagu apa?